Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku aja nesu to Mas. Neng ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning statusmu. Sesok putus Mas Anggara. Goyang dong. Goyang dong. Spesial buat teman-temannya Mas Mantan juga Mbak Mantan ya. AVS Multimedia. Citro janji tekane kowe ngapus nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batenku ngrantes uripku teles kebus netes elo ning dodoku. Asik, asik. Kakak Ayu enggak apa-apa sambil jalan ya. Habis ini jalan ke depan sampai pasar kembali ke sini lagi ya. Sampai pasar yang di sana itu ya. Oke. Duduk lambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Citro janji tekane kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngenteni nangis batenku ngrantes uripku teles kebus netes elo Cendol dawet. Anggara. Spesial juga buat Mas